kecuali takoni karo ditonyo ngono. Ning aku ora aku tonyone terus. Coba. Ya wis. Sing sabar piye? Ya mesti ketemu ibuku, adekku wis gak kowe nak. Walaupun kono merasa agak bersalah, merasa biasa-biasa ya, tapi aku nih sing cara wonge trauma lho ketemu wong loro kuwi. Dari sekian apa? Sekian musibah sing tak alami ya sing terberat ya. Dari aku cilik dibully wong akeh di penjara. Jadi durung mlebu penjara di BAP, di siapa sini? Kena PKI, kena agama, pencemaran agama, kena loro iki sing setahun iki nyesek coba duit 1 juta kuwi. Ya, rencananya makku sih. Ya kadang wis aku ya kadang ya tekon. Aku karo awakmu karo Pak karo adike wis jenenge anu wis apik-apike wong, tapi kok ngene aku dhewe yo bingung aku. Ya mungkin apa takdirku ngene ya, tak ngerti aku.